Permisi Bu. Bila kali rencana saking MTS-nya Malang, jadi mewawancarai Ibu. Gambar tugas bahasa Jawa, napa angsal? Angsal. Asmanipun sinten? Bu Sri Muti. Saden napa niki? Saden Sebak. Timlayipun Ibu buka ten mriki jam pinten? Jam 09.00 tutupe jam 11.00 kali. Oh nggih. Yen angsal semarep pripun carane damel seblak niki Bu? Nggih, monggo nek jenengan semerep, kepingin semerep, kula damelaken ngeten. Iki tuyo. Sak menten. Niki bumbunipun. Niki bumbunipun dihalusaken, niki sambele. Ini bubuk. Bumbunya 1 sendok. Menten. Lek level setunggal sak menten. Level setunggal. Terus niki niki frozen nane. Cek sambil tinggi suka nih sayur. Niki roiko. Niki gula. Lemak. Mungkin disukani ikan. Mangga mriki Dek, lek ningali. Niki digane. Sampun. Nggih, sampun Bu. Tekan mekaten matur suwun sangat ya sipun. Sami-sami. Nuwun sewu nggih menawi ngrepotin Ibu. Nggih, monggo-monggo.